اللهم صل وسلم وبارك على fakuri iku ngakeh-ngakehake tafakkur fima ing dalem barang huwa kang utawi abet sairun iku dadi ilahi marang ma dan ing dalem sesuk wasaminu tae kang kaping 8 qasrul amali ku cekae angen-angen cekae angen wa kasratu dzikril mauti lan akihe eling pati watasi utahe kang kaping 9 luzumus sumti ikut netepi meneng wakilatul kalami lan sithike guneman wala asyiru utahe kang kaping 10 tawadu iku tawadu walubsuduni lan nganggo sandangan kang asor wa hubbul fuqara ilan demen wong-wong fakir wal mukhalatatu lan nyamburi kumpulan ma'ahum ing dalem sertane fuqara wa qurbul yatama lan marek-marek cah yatim wal masakin lan wong-wong miskin wa maskhuru usim lan ngusap pira-pira sirahe yatama. Gak jam-jam nggih kula pun pegel. Musannaf Al-Faqih radhiyallahu anhu dawuh ana dawuh ngene ana 10 lelaku kang nekake kawula ing kedudukane wong bagus-bagus lan sebab perkara 10 iku wong iku bisa mekul derajat sing luhur ana ing swarga. Sing pertama pisanan dewi siji ngakeh-ngakehno sedekah. Ngakeh-ngakehno sedekah. Mang wis sedekah apa, Jon? Kemang sedekah apa? Ndongakno wong njalukno ngapura fakir miskin wong Islam kabeh. Kemang. Ora weh apa-apa. Wah medhit ki berarti. Lah sedekah donga. Yang untuk ambil donga barokah kanggone donga sing barokah dongane ora barokah donyane meneh sampeyan barokah donyane sing go sedekah donya gak donga wong semene barokah donyane. Oh iki berarti suwa aman dijon karo gawe ndongakno njalukno ngapura musliman mukminat ngono lho Jon. Dadi nek milik barokah uripe kok ibadah. Barokah donyane kok ibadah. Dong milik barokah donyane kok astagfirullahaladzim li walidayya. Apa niku elek mboten? Tapi sing barokah ya donyane gak donyane. Ngoten lho. Sing nomor 2 ngakeh-ngakehno maca Quran. Wis maca Quran jon Mang. Wis pirang juz? Sain. Oh, jasa. Ya berarti memang maca ayat kursi. Oh, nggih. Bener ya? Ayat kursi sain ya betul ya. Sarubo ya. Oh, jas jan. Sing nomor 3 lelungguhan kumpul karo wong kang ahli nyelingake akhirat nggih lan kumpul karo wong sing gawe mentale jenengan gak kumandel karo donya. Paham Jon? Gimana ngawur sapa Jon? Nek iki awur kang nur ini ora masalah wong iki wong anyar ra duwe dan gandel kan ngaten. Mulane ape zuhud ra zuhud tetep zuhud. Nggih. Kecenderungane wong niku senengane nggih kumpulane karo wong blater. Nggih. Apa niku salah nggih mboten? No, soalnya kan
nek wong tipis katanya kumpul karo wong kantil kan nggih lucu. Lho sampeyan iki lho cara segi sandal mawon, sandal sampeyan wis pokodang niku swalo. Bahkan ana sandal gabes ning. Nggih. Lah nek sampeyan kumur karo wong blater, sandale paka lolo. Akhire tumpakane Pajero, paling ora Innova Ribbon. Nggih. Lah sampeyan kumpul karo wong blater ya lucu wae. Ketoke kok kaya cah katir di sandale jepit. Nggih. Celanane ya lepis ning wis blawus wis kono wis kondang. Mun bener sampeyan yen ra kumpul ngono iku nek jane sampeyan kepengin. Ngoten carane. Soalnya gak pantes mosok mlebu mall. Wis sandale jepit. Medune kok ngene Innova Ribbon ora level. Nggih. Tapi tenang mawon. Mulane wong niku ngeten. Nalika akhire wong ku kekancan, nggih karo sapa mawon? Karo sapa mawon. Nalika akhire sampean kekancan karo si A. Nggih. Akhire nyaleh kekancan karo si B. Ngoten ku sampean kudu gelem angen-angen. Angen-angene pripun? Nalika aku kumpul si A, paling ora aku termasuk golongane wong sing ahli sedekah, ahli majelis ilmu, ahli majelis zikir. Ning bareng kumpulan karo si B. Ngoten. Akhire mau mrono mrene. Ngoten kudu diangen-angen, aja kok nuruti nafsu bloko. Nggih. Tapi gini ku akhiri nek ora gelem angen-angen gak dilebono utek ya tembelek niku nggih. Lho tembelek lincah niku ya meleng-meleng luwe meleng-melenge endok. Oh sampean arti endok niku gak ono nggih, endok metu kletak terus meleng-meleng gak ono. Ning nek tembelek luweh kadang nggih ya ono irenge ono putih ketok muacem ngoten. Nggih. Iya. Masane. Peh padha-padha metu kanggone silit pitik. Mulane nek kumpul karo wong sing ahli nyelingno, eling nek ngene ngersane Gusti Allah, eling wong ku bakale mati, bakale nanggung jawab apa sing dilakoni nek donya. Nggih, aja gula-gulan blok. Walah wong kumpulan kok sekedar gula-gulan ya selak nganggo mungkin. Sing nomor 4 nggih, nepung sana. Nggih, nepung sana tapi nggih niku penuh risiko. Nggih, mong nepung sana niku akeh risikone terutama tumrape wong sing tipis. Wah aku nek dolan rono daleh pe utang. Oh macem-macem apa? Ujungane nggih, nggon daleh wah engko nek promosi engko daleh awonge ape nyalon napa? Petinggi. Pamane woi paling aku ben nyoblos di ben melu ben melu di mulane didulani ngoten. Oh sampean. Mulane nepung sana raket iku satu amalan yang luar biasa. Sing nomor 5 tilik gelem tilik wong loro. Sing nomor 6 arang-arang campur karo wong sugih kang kekayaane nglalekno akhirate. Lah cirine wong sugih sing nglalekno akhirate niku napa? Nggih paling gampang tok nggih, paling gampang. Ndelurung nglakoni dosa cilik. Dosa cilik kok dilakoni ndelurung terus. Nek mun ngoten iki ora ana kejaba dadi dosa gede soalnya akumulasi dari dosa-dosa kecil nek terakumulasi iku dadi tumbuk dong sana.
Nggih. Nggih lho. Arang-arang campur karo wong sugih sing kekayaane kanggo nglalekno akhirnya aku semenengane sobo kafe. Apa ana wong sobo kafe eling pengiran. Iku ana Gus nganu. Ya belum tentu wong sampeyan gak ngerti kok. Engko lek mang bener-bener kepengin roh bokong semok. Nggih. Iku lak unine. Nggih. Wong kan gak ngerti. Lha nek ngono tak napa jenenge suudon. Ya mbah kenyataane ngono. Wong ngono panggulane dhewe. Lah nek iku salah sing nyalano sapa? Kan ngoten. Nggih. Jadi sering-sering sing nomor 7 sering-sering tafakur. Tegese angen-angen apa kang bakal dihadapi besok ana ing akhirat. Nggih. Dadi ngilingi dawuh Jibril. Nggih. Kowe kenal apa wae ning bakal menanggung realisasi dari apa yang kamu jalankan. Nggih. Jadi nomor 8 cekak pengangen-angene lan akeh eling pati. Nggih. Nek kaya napa? Jadi tulul amal panjang angan itu gak bagus. Soalnya kudune wong niku pengangen-angene cekak. Lah kula nu ndek dalu jagong karo kanca. Nggih, bar pijet kula jagong. Karo pijet kula jagong. Nggih. Lah niki karep piye? Lah nek ngeten bahas kita niku ngeten lho. Gawane pengangen angene sing ngono digebuk bres ngoten mawon. Nggih. Wong kok madal kedawan nangen malah wong sesuk urung ngerti nyono kantil mboten kok. Nggih. Wes engko dak nek wong anu dak butono ngene. Ya kula nggih pecat ngoten mawon. Nggih. Ngawur bendina ora. Kan bingung kan kula. Wong iki ade diapakno ya. Wong ngeten. Wong iki ade diapakno ben ngerti ben eling rumangsane iku donya iku dhek sing ngatur. Sing nomor 9 netepi meneng lan arang omong. Nggih. Wis wangel iki. Nek nomor 9 iki wangel. Sing nomor 10 tawadhu. Nganggo sandangan asor. Tapi nek bab sandangan ngoten nggih nggon-nggonan. Nggon-nggonan mesti sampean serawung pengiran. Apa serawung karo wong sing ahli eling karo pengiran. Nggih sampean sak-sae. Artinya apa? Sing dikarepke nganggo sandangan asor teng mriki iku aja guru gek mung nggih ngemenke pakaian sing bagus sehingga tuku tas wae regane berapa sampai nembak kok celing lah kula niku nggih mendelok kancane tuku 20.000 kok ndike 200 saya ketikele kok 10 nggih wis kategori meramal buka kabeh jan nggih mboten mlebu kabeh kejaba ngeten seneng karo wong pekir campur karo wong pekir marek cah yatim lan wong miskin lan ngusap sirah artinya apa disayang kados Kang Tur ngoten niku Pak tak semene Pak ngoten niku nggih ngoten niku penting masane ora sing ngono ya iso go canggung ngoten nggih wa yuqalu sabu khasalin tur bisadaqat wa tudimuha wa walam biswab al-fatihah. Bismillah alhamdulillah alhamdulillah wa ala rasulillah sallallahu Muhammad. Ngapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.